Jaya Aguyuban Semilya Kabupaten Dinding Wanjenanipun Mas Nabi Irwan Bagus Setyo Budoyo Ketua Bolo Riok Trenggalek Sumonggo Murwani carita mongak jagating budaya ya ing kono laku lakon lan pitukane banyu geni bumi kelawan angin yekti dadi lantaraning gesanging raga manembah lan mangesti yekti dadi lantaraning gesanging jiwa mangkono anut laku jantraning kodrate dewe-dewe binarung swaraning Kang Salokananta ingkang mungeling ngarcopada yekti hangiring lampahing prawadya paguyuban reok sekabupaten Trenggalek memuji mring Gusti Mugya tansah pinaringan rahayu wilujeng kalislir ing sambikala Asasanti Jaya Wijayanti Soh Brasta tekateng Lahdar Mastuti Bakoh Reok Ponorogo ing bumi Minak Sopal para penonton ingkang wonten sisih kolam kasuwun minggah wonten tribun mangke dadakipun tempatipun damel parkir dadak kasumanggaken untuk yang di sebelah utara kolam mriku geser ke tribun untuk parkir dadak semoga timbangannya mangke ketabrak kalian dadak merak kasumanggaken untuk geser